suruh munyuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Suramonyo. Hae hae hu ya. Pagi kali ini pemirsa jam 9:30. Ya aku beges. Apa, Mbah? Apa mbak jane ndi? Nganu pemirsa ape? Apa jenenge? Mbah harta karun. Harta karun itu sandal-sandal sing rusak-rusak petak obeh kabeh. Enak apa, Bos? Apa bocah nanti aku? Ayo ah, jok mangan? Iya. Mungkin orang masak. Soto dik bengi mbah sing tak wena kue podoi. Astagfirullah, wong rangkayat kaya blok-blok moh. Oh iya wis. Mae, ndang ayo tak tuduhno. Semur. Tapi yang diingi ya blok-blok mah. Mbah ayo toh tak dono kok. Jadi pengen gawe kerupuk pecel. Ayo. Ndak. Kayak tuh kerupuk opel kok. Lipas ana ngene gratisan. Yo ora apa-apa le. Wong urip sing digolek iya, kok ben pemirsa. Wong urip ya ngono ge. Aku dikomen ngono, Mbah. Lipas tok sing senengane gratisan nak moh prawe. Ben, rapa sekolah apa ora? Mak ente tak ajak ning nginep kok. Jepuk gula nih, pasti marah-marah. Ditunggu saja. Oke. Okay. Oke, okay, dadah. Dadah 12. Yo, Mas. Jadi kan lari nih. Iya. Calon mantu. Oh, calon mantu. Oh, wes. Mantu. Saya tak buka no, Pak. Bukaan ora iki. Mriki. Nggih. Sapi ini gak gelem modot permisa. Lha iya, piye? Piye, Pak? Cara mono? Piye? Napa iki piye? Aduh, yo ngerti. Apa ngenteni pesen aku ora sabar. Pak. Astagfirullah. Itu bagian, Pak. Kalau dibagian aku tak akan gawe mau. Duh, ya. Apa sayang? Kilo pak, anakku pak, wes aku tahu jenengan. Wes, dua jo, piye pak? Wes, wes, wes. Dek, so tengok dulu dek. Gak pop. Wes, wes, wes. Heh? Wes ah? Astaga, lancar sampean. Mamin, terima kasih, terima kasih. Dan sehat yo, Pak. Kalau pemirsa dongakno Pak Yasir dan sehat, seger waras. Ben so dodol ne. Aku terkenal, masalah aku wong terkenal. Yo ben rapopo kok e. Kok sebenarnya ben so tuku motor kaya Pak e. Pak kok pengen ngelang-ngelene piye? Ora aku. Wong kok Semarang tapi jare anu wong e. Iki motor gajian, bakal gajian. Ndak, Pak. Ri. Ngeri guys. Aku kan jajal kuwi Pak marani sampean kan jajal kuwi. Aku blas gitu aja. Gak iso. Karo kucing ngono. Lah kacang sak njuk kena aku 70% kok. Ndak. Ngeri ya nek diadai ngono. Lah engko ses. Guyon bercanda pemirsa biasa Pak. Pak. Ayo Pak ya. Heeh. Wes sing guys. Mau bomi. Nek yo wong e benjolan iki lho gene jenenge. Dek kalau musik kita, kui mantu. Kacangam tak nyang, tak lah. Kui mantu nih orang. Masa? Iya, mantu. Kacangam tak nyampe tuh ngewu lah. Kui ewu lo ngewu, badine kamu mau enak kamu nih ngono. Tak ngok dong, badine kamu mau enak kita kacang pak, aku ngono pitung ngewu, bolu ngewu aku ngono. Ki sapi ini Mas Rupai dijual pemirsa soalnya apa kualan Pak E tangannya loro. Ya wes sementara dijual sih. Soalnya sapi ini sing si jine sing bo E kui mateng. Pembeli. Heeh. Wah yang ini kok mang? Apa jenis? Mbak, kuwi meteng eh ngono. Sing sapa? Pak Yasin mau pembeli. Nggih, Pak, aku ngono. Wong ora gelem kanti, ora sabar ndek nane njaluk sapi aku, kon sabar ora sabar. Sapi ngene iki ki anu dol-dolane angel ngono sing ngono. Sing cilik-cilik terus. Lah ya ngono. Sing te mangane nang yo iki. Sapi nang gede. Tapi modote angel, Mak. Gedene angel wong ngono. Bentar yo. Sapi iki nang gede siji. Sing cecek ngono iki. Jejak wis kok bengkong. Bengkong. Lah aku lho Pak aku dhewe. Duh, trene wae. Cilik 12.5 ya aku derani murah tak kon genteni ya aku ngono.
terus ngene terus ngene wong emang duh mas sampean anu anak ya anak mantu ngono wong tak tekoki berarti mantune permisa ya, ya. Aku tak solo nang bini kamar. Bar healing, healing ning cepu. Apa kowe kok kemen mah? Aku aja kakek. Ya Allah, Mbak tak wakah men. Saya mangan sopo. Eh, anu nembok enak wae lombok ya wah pinter iki wedhe mis. Apa? Kok lu kok setok lombok iki piye? Ya makan iki. Donate iki lo jupuk to. Lah. Mangkane. Montok iki apa tak kene kene. Engko nek lali iki lho. Kene jupuk nek montok. Oh, jenenge montok. Ya. Makasih. Jadi, montor rusak, guys. Layak. Jene Pak Evino anu pecah. Iya, rusak tur yo. Cari hati. Ya wes, makasih yo, Mbah. Oke, Bos. Ya. Wes, sesuk nah yo. Lupa tak kandani nek kontanku jadi aneh gratisan kowe hujat lu pernah tak hujat bu hujat bolongan ini jane piye lah mbok tutupi ngono ku ora iki mbah jane ya ora kowe nglekrek dhewe kowe ben mangan tanah ben tanahku tekan iki dek tanahku kok tanah negara kok lho kok bolongane kok oh kena kan dihujat oh alah wes dadah makasih ya yo, cuma jadi anu guys konten beliur pagi ini aslinya aku mangki apa bomba sepatu halo sepatu ini pembuka batonku ya sepat yo sepatuku yo sandalku lah gini hani masih sana apa tak ubah ngono guys tidak bah damis moro tidak anu aku kena pak kalau aku ya seneng aku besok uangnya kok jalan aku bulu bibit lo ini mau sepeda mana aku pan bokai bibit yang tadi bojoku aku mau tiga orang makasih ya Mbak Damis ya. Mbak Lipah golek gratisan jeri Mbak Damis. Kowe diandu ben golek gratisan njet pemirsa. Aku mau ya dikasih lontong dikokno. Gedhok mah tak kandhi yo. Pon Pak, karo kalau Mbak Damis lho bareng lontong aku lontongnya kan tak sitok, Mbak lah tak loro, bene loro Mbak loro aku cok enak sarap aku. Diugene. Bumi Pak lah ngambil gelas iki. Ngambil neng saiki. Kok nentek tuku neng ngono ora usah anu. Yang diberi neng obat nganu pemirsa ya, sikile sik sikile tak teko pemirsa sik obat kanggo tangan apa Pak lemes. Tangan lemes karo kaki pemirsa apa ya kurang vitamin apa kudu tak periksa no ilang ngaruh ya lembak nih mbak aku ngapak jalanan patuh wes wes sikile apa yuk dulu sikile lho bismillahirrahmanirrahim maunya jaluk kak le bismillahirrahmanirrahim sapa nang ngendi. Suwe. Mareke kelmot. Heeh, nek antu dene ayahno ya wah tak tokono apa-apa wisan. Ki tokono apa-apa mare yo gak kelmot terae sapa nang angen. Wong yo ngene mah, Pak. Apa? Sore sapa. Sapa wis ntar. Lah yo wong yo ngene, Pak. Ngopo jenenge? Kuwi lho. Ki tokone pirae, Mbak? Gak lho, Pak. Wong tak kandhani tuku sapi kok ngene. Itu gak repak aku yo ngono. Pokoknya tak emani apa dek? Cenil? Apa cenil gini pak eh? Mana pino ya pak cenil eh? Aku ini pak emang salah hudan itu gak mulai pikiran emang gak aja, ngono aku sesuatu mungkin yang jaga guduk hudan gini gak mulai krimis, tetek, gak mulai gak rasa ngantanya kalau yang omahi pikiran berarti ini kok kak bayani kak kademen pilih kan kak bayani kademen nih gak hudanan, kok kak gak mulai pak eh? Gopok kok yakin aku nak di pasar ini nek wong ning sawah nggo mulih pemirsa gluduk udan kuwi pikiranku mbok soalnya wong engko nek nek banyu udan kademen nang ngono gak ndang mulih ngenteni apa sesuk jenek dino neh ngono kuwi senengane anu ketiban-tiban anu lha apa ngasih iki yo gak pengen ngono tapi iki ya kan lebih oke nek gluduk apa ngono kuwi engko soalnya ning sawah iki kok ala iki nek udan iki Adeni soal sandi Allah setan ini gue ini jam setengah jam apa tuh mendung ini tak kadang beri sini gue tak uman cene lo ya tak dan apa kau nya lo enggak apa ya ya ah
Makasih ya Mbak Damis. Makasih Mak ngasih gratis lontong. Apa? Mak aku yang ditukar lontong. Kau nak henti boleh nak kena kalau kedua isi tak cukup. Terus kemang dijak tuku kaos oblong Mbah Japlik. Walah, mumpung rene pemirsa, berapa? Lah kok emang kenapa Pak Kure? HP-ne mati jase iki eling mae. Ben pindho nek ubeng kene. Mung kok nek ra bae kondang mulih yo, pindho ki ape tuku mesti. Iya Pak, nek aku lan tak yang mulih aku. Kayak emang kapo metu yo mesti san Mbah, ayo. Aku yo ngono. Iya, iki cedok saplak. Ya wis pemirsa, emang hati keserane yo. Konten kopior hari ini adalah gagal ngubah sepatu. Hah? Ini gendang apa? Gosong? Iya. Terakhir kok mantan-mantan. Ya paling gak paten lipah. Mak aku ngono. Kadung mampir. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Aja lagi share banyak-banyak di bawah. Oke nih. Aja skip banter bayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Tolong ya guys ya. Oke. Kita kalian